kondur wonten ngersanipun sedaya para pinisepuh aji pinisepuh pepunden kula ing negari Ngastina langkung utami Paduka Koko Prabu Baladewa. Mbok menawi randhat anggen kula nampi rawuh jengantika Koko Prabu tumpang suh anggen kula angaduri kirang tata trapsila nampi rawuh Koko Prabu. Kula ingkang rai nyuwun agunging samudra pangaksami dhateng Koko Prabu Baladewa. Bestungara jagat manik raja dewaku. Sak gluguting kolang kaling rekma pinara sasra ingkang raka mboten nggadahi raos kumarasan dhateng Yayi Prabu. Malah duk nalika ingkang raka nampi nawala gandhi sakembaran utusan ingkang abdi candhak tulak. Ingkang waosipun kedatedak dhateng negari Ngastina. Lajeng kula geganjangan nyuwun pamit dhateng Yayi Ratu Erawati. Mboten metang bebayan margi daya-daya saged pinanggih Yayi Prabu Drudaya, daya-daya saged ngancik bumi negari Ngastina. Bebasan badan kados kula balang-balangaken suku kados dene kula uncal-uncalaken. Dumugi negari Ngastina ngawontenaken parapatan agung ingkang benten kalan saben. Nah menika menapa ingkang dados darunanipun, menapa ingkang dados duh kitaning penggalih Yayi Prabu wedal sak menika ngawontenaken parapatan agung nimbal ingkang Raka Mandura. Keparenga ingkang rai nyadong ingkang Raka nyadong dawuh Yayi. Ih kaparestu Koko Prabu. Anggenipun kula ngempalaken para pinisepuh lan sedaya para kadang boten sanes badhe ngrembak kawontenanipun keluarga negari Ngastina nuju brana dhateng raja putra ing Ngastina nggih yoga kula pun Lesmana Dakumara. Kula sanget prihatos dhateng yoga kula pun Lesmana Dakumara. Saben gayuh wahyu mboten saged kasembadan pengin palakrama gayuh wanita kalah kalih bocah Pandhawa. Jaman daup kalian pengin daup kalian Siti Sendari kalah kalih Abimanyu. Daup kalih Pergiwati kalah kalih Pancawala. Daup kalih Jenakawati kalah kalih Antasena. Sing keri wingi arep pengin rabi karo rondo anding sekolahan kalah karo Pak Sariben. Mesakaken sanget dhateng yoga kula. Menika napa lare kirang prihatosipun, menapa lare kirang tarak beratanipun, menapa pancen dados nangsipipun yoga kula. Bestungara jagat manik raja dewaku. Lah nyuwun pangapunten menika Yayi. Bab petangan menika kula mboten mangertos nanging kula ngugemi ngendikanipun para pinisepuh. Siji pesti, loro jodho, telu kabegjan menungsa lumrah mung saged njangka kelawan rencana. Nanging Gusti kang murbeng dumadi menika ingkang nemtokaken. Dikadang-kadang kaya ngapa? Langkung-langkung bab jodho. Kali ngono gunung keletan segara yen menika ketemu jodhonipun saged daup astra lumiat. Nanging bebasan kari mondong saged uwal saking astanipun piyambak. Lah menika ingkang saya keronta-ronta manah kula Koko Prabu. Pedal sak menika gandrung kalih satunggaling wanita mboten saged dipun penggak. Yayi Ratu Banowati paring pangandikan yen boten kelampahan pedal sak menika daup kaling putri ingkang dipun gandrung yoga kula sarja kesema badhe pejah angayu tuwuh pedal sak menika. Leng-leng ramyaning dri oleh hiwang Condro kadawengan
Sumuing tias ler katuredan limut kakiataning renu jet rem-rem driya manawung kekuwunging hiwang wisesa Tunggara jagat manik raja dewaku kados dene tinotok brajala nggih jajane ing Raka Mandura sasampunipun nampi ngendikanipun Yayi Prabu bilih purunan kula raja putra negari Ngastina Sarja Kesuma pengin mengku satunggaling wanita yen sagedhakan menika mboten kelampahan badhe pejah anganyu tuwuh suduk saliru yen pancen kepara nyata menika Sarja Kesuma gandrung kaliyan satunggaling wanita pundi badhe kula lamaraken badhe nyuwun pitumbasan menapa mboten ngepok perlu koncanipun Yayi Prabu cekap ingkang Raka Mandura bebasan ingkang gadah damel samangke Raka Mandura Yayi Prabu namung paring panggenan kemawon matur sembah nuwun Koko Prabu ingkang dipun gandrung siang pantrolati dhateng Sarja Kesuma mboten sanes nggih namung putranipun Dimas Janaka kang sesilih pun Pregiwa jagat Estungkara manik raja dewaku dados Sarja Kesuma menika gandrung kalih Pregiwa leres Koko Prabu wela dalan nyuwun pangapunten Yayi ing ngajeng kula sampun ngendikaaken prunan kula Sarja Kesuma badhe mengku wanita pundi ingkang Raka sagah nglamaraken bab biaya telas pinten kula ingkang nanggung Yayi Prabu cekap nyediakaken panggenan kemawon nyuwun pangapunten Yayi menapa Yayi Prabu dereng nampi nawala utawi pawarta kados pundi Koko Prabu bilih kula menika nampi undangan dinten ingkang sampun kapeker bilih kadang kula Dimas Janaka menika badhe ndhawuhaken Pregiwa kalian Gatotkaca ateges Dimas Janaka badhe bebesanan kalih Dimas Perkudara menika sampun rembugan dados kula nampi nawala kula kedah tedhak dhateng Madukara ugi tedhak dhateng Yodipati lah menika dos pundi lah menika ingkang dadosaken judheking manah kula yen mekaten kula trimah seleh kemawon yen manut wanita sanesipun kula sagah nglamaraken nanging yen bab Pregiwa menika sampun dipun badhe dhawuhaken kalian Gatotkaca lah menika dos pundi kados pundi Paman Sengkuni lah nek bab menika kula nggih nembe nampi pawarta dereng nampi undangan utawi punjungan Awit kula niki wong tuwa ki nek bangsane undang ro punjungan ra tak pikirke. Kadang yo tak nyanyi, kadang yo ora. Nyuwun pangapunten nggih. Dos pundi Bapa Begawan Dur. Lha kocok gondok blekuduk panyar-manyar. Kula sampun mireng ngendikanipun Angger Prabu Baladewa kaliyan Angger Prabu Duryudana. Bilih putu kula pun Sarja Kesuma menika gandrung kapirangan kaliyan Pregiwa. Yen kepara nyata Sarja Kesuma gadah tresna kalih Pregiwa, kedah dipun dhawuhaken, Nyuwun pangapunten Paman. Kula nampi nawala undangan bilih Dimas Janaka badhe kagungan kersa mala kramakaken Pregiwa kalih Gatotkaca. Tumrap kula menika gampil bab tumrap kula.
Gampil dos pundi, caranipun dos pundi. Janaka kudu murungake anggone duwe mantu Gatotkaca. Pun sing dilebokke Sarjakesuma. Lho niku pun beres. Paman Durna ampun sok gampangake. Aja sok gampangake, aja gumampangan, aja gampangan. Menika rembukan wong tuwa sampun dados. Anak Prabu Duryudana mangertos piyambak. Janaka menika sinten? Murid kula. Lho, murid kula. Janaka iso dadi kaya ngono merga gurune kula. Nggih napa nggih? Luwe-luwe Werkudara. Werkudara niki duwe banyu anu napa? Perwitasari. Saking sinten? Nggih saking kula. Janaka kalih Werkudara nek kalih kula wedine nganti tekan nggon pati. Nak mingkur murungke bab anggone bakal jejodohan. Oh, menika tembung sepele tumrape Pendhita Durna. Ampun kuwatir angger Prabu Duryudana. Napa kinten-kinten saged dipercaya ngendikanipun Bapa Begawan Durna. Tanggal jawab ingkang Bapa. Yen Paman Durna tanggal jawab kula sumanggaken. Nanging bab menika kula mboten cawe-cawe. Babakan anggenipun murungaken calon penganten badhe njodohaken Sarjakesuma. Oh, ngertine sampeyan niku ngiring calon manten mawon tekan kono duduk manis mangan enak ngoten mawon. Wis rasah mikirke bab calon penganten. Yen mekaten kula sumanggaaken wonten saepun Yayi Prabu Joko Pitana kalian Bapa Penemban Begandura. Sigra permana kanca sigra ngraketna wangsa sangka Kutha Makuthi Majura Jongkong Dejanya Suratri Mantra Kang katon mangonjo-onjo Titisonya pangleburing jagat raya Dereng paripurna ingkang dados pangandika Nara Prabu Duryudana dalah Rata Mandra Baladewa. Dereng ngantos lengser pakpa saking palenggan katungka praptanira raja putra negari Ngastina. Satria saking Jaya Binangun Raden Sarjakesuma bertek-bertek saking kasebian Rama kula nyuwun dhaup Kanjeng Rama. Wes.
yang lumengser sang nerpati wono dutaning Srinara nata katekaping Prawandawa tumandu mangarsa tanana kang kujiwa raras rumedenge ngakasa Rama kula nyuwun dhaup Rama lah menika Paman Arya yoga kula Sarja Kesuma gandrung kapirangu nganti ninggalke tata krama munggah wonten kraton boten mangertos bilih menika wonten parpatan agung wis jeneng dimabuk cinta nggih ngoten niku kula nyuwun dhaup Eyang iya sabar ya Nger ya sabar ora aku tak takon kowe iki gandrung karo sapa kalih Pregiwa yen kepara nyata kowe duwe rasa tresna karo Pregiwa aja kuwatir Eyang Penemban Begandurna saguh nglamarake saguh ndhaupke Sarja Kesuma kelawan Pregiwa matur sembah nuwun Kanjeng Eyang kula gek ndang didhauphke kalih Pregiwa selak mboten betah kula kowe tresna tenan wis tau omong-omongan apa durung karo Pregiwa sampun Eyang kula sampun kepethuk kalih Pregiwa kula dangu ki ambeken tresna dhateng kula nggih tresna kalih panjenengane Pregiwa terus kula tak dolan-dolan Pregiwa numpak montor kula jak ten supermarket kalih Indomaret kula ken milih blanja napa mawon ki ambake manut oh ya syukur nek lah niku blanja pirang-pirang kok lah sing dituku kok kur jeroan terus lah ngerti niku nih jebulane Pregiwati iki ayu temenanan terus kula boncengke mulih jalan-jalan Kanjeng Eyang ya syukur liwat ten mriku wonten gubuk kula mampir ten gubuk oh ten mriku tanpa bantal tanpa kloso kuwi dek kapan dek ngimpi wingi bengi oh ngimpi dikandhake Brunaku Sarja Kesuma eling ya Nger tresna ya tresna iki wong tuamu Sukalima saguh nglamarke saguh nglarapake dhaup tekan Madukara kelan Pregiwa syukur yen kula benjang kelakon dhaup mulih ten omah kudu rame-rame aja kuwatir nganake hiburan awan wayang bengi orgen malah diwalik nggih tontonan sing rame kudu ana wayange nggih pokoke kudu rombongane Pak Saripin wow rombongane Pak Saripin iku wonge nom-nom tabuhane gayeng rame rampak gayeng tur murah
Po saiki rombongane ganti sing nom-nom. Sing tuwa do mriyang. Nah, rampung wayang terus orgenan terus disambung jadilan. Lho. Ora solawatan. Rasa ndak ngundang setan. Oh kuwalik kuwi sing ngundang setan ki jadilane kuwi solawatan. Pokoke kula nyuwun dhawuh Kanjeng Rama, aja kuwatir. Iki dina wong tuamu maringi pangestu mula saka iku metu njaba dandan cara pengantenku bakal dirit para kadang-kadang bro kabeh. Wah nggih. Saestu Kanjeng Rama ora bakal goro. Kanjeng Eyang saestu ya aja kuwatir iki dadi rembukan. Kanjeng Eyang Durna ya Sarja Kesuma bocah saka Arja Winangun. Jaya Binangun. Oh ya lali karo wis wong tuwa aku. Wong Sadra Jaya Binangun kok Arja Winangun. Apa arep pesen kopi apa? Kula nyuwun pamit ajeng dandan cara penganten. Sing ati-ati aja kuwatir nggih bakal tak sowanake. Sampun mangertos lan sampun mireng ngendikanipun yoga kula Sarja Kusuma. Nggih, mboten maiben. Bapa Begawan Durna sampun siaga nglarapaken yoga kula pun Sarja Kusuma. Oh, tanggal jawab kula nggih, tanggal jawab. Nanging kula namung sadelma dados pengombyong kemawon. Awit ingkang kula ugemi nalika kula nampi nawala saking Madukara inggih saking Yudipatipun ampun kuwatir angger Baladewa. Sedayanipun kula ngendikaken Perkudara Janaka menika murid kula. Ugere mangke kula sing matur wis kabeh karek manut mbangun miturut. Mbangun miturut. Nek ora ya mitohar. Aku diurutke. Yen mekaten kula tenggo kabar kawusanen wedal sakmenika. Wamanarya kula aturi mbubaraken pasewakan dawuh dhateng para kadang kula Kurawa ngiring calon pengantin saking negari Ngastina pun Sarja Kusuma. Nggih. Keparengan ingkang Bapa Kepatihan medal paselan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu nggih. Ngatos-atos duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik. Semanten ugi kula ingkang Bapa Sukalima nggih nyuwun pamit badhe ngiring yuk menawa putu kula pun Sarja Kusuma nderekaken kaluhuran tindakipun Bapa Begawan Durna. Manten ugi kula ingkang Raka Mandura medal pasalan nyuwun pamit badhe ngombyongi prunan kula pun Sarja Kusuma nderekaken kaluhuran. Menapa boten mangke ruwin Koko Prabu saenipun tenggo wonten negari Ngastina kunduripun pinanganten kekalih. Wah boten sekeca. Langkung kula ngombyongi kemawon. Nggih mekaten kula sumanggaken. Dimas Kartomarmo bubarno pasewakan kaya paripurna ingsun bakal kundur Anggedatulaya. Keparing Kang Rayi medal pasalyon pamit tambahing pangestu Bapak Prabu sing ati-ati Dimas Kartomarmo. Rampung Prabu Duryudana paring sabda dhateng sedaya layakaning praja ing riku sampun nglenggahi sabda Pendhita Ratu. Sabda pangucap Pendhita temen Ratu wis ngarani yen Pendhita ngendika sepisan datan pola wali yen Ratu ngendika sepisan rata tiyang sanegari lir pendah sastra kirana padha. Sastra tulis kirana delancang padha mangsilir mangsi duwing datang
dilancang datan kengkel mebek celuk saking dampar kencana ing ngayap para cethi ginerebek para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang indah-indah warni kaya penganten binayang bayang kawunya